Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama kula Ahmad Dhani Maulana Azura absen 9 teko kelas 9I. Nandito na si Bong Revilla. Kula kabeh review makanan bakso sing ana ing Kedung Tui Gang Telu. Batalan apa gitu? Latihan bakso. Ini isinya apa ya, Pak? Ono iki kasar. Ono keju, somai, tahu putih, tahu goreng, karo gorengan, lontong, mie juga ada, sayur-sayurnya itu. Pinten kae, Pak? Yang besar ini 5.000, yang keju 2.000, yang lainnya 1.000-an semua. Aku sono bakso urat, bakso cilik, somai, tahu putih, gorengan, nanti tahu. Iki sing aku coba iku bakso cilik. Senyum manis itu ya judulnya senyum manis. Oh, enak bakso iki. Gurih, lezat, ora kalah dagingnya wis bener. Teksturnya pas, lan bumbunya mantap. Saiki aku kate nyicipi bakso iki. Nang grosingnya 3 juta. Bakso iki padha kaya bakso mau, tapi iki ana welate ambek teksturnya kasar. Saiki aku kabeh ngeyu bakso keju. Dagingnya padha kaya mau, lembut. Pas ditambahi keju rasanya enak ya. Pengen nyoba tahu gorengnya. Tahu iki foto kerasa kayak mau. Tas ditambahi karo daging. Ini untuk tambah wae. Saiki aku kabeh nyoba tahu putih ini. Wah, tahu putih ini asli enak tenan. Teksturnya empuk, rasa tahu ini nyata lan benar-benar kerasa. Sajalane cocok karo tahu, karo bakso ini. Bawa
Aku wis mari nyicipin bakso iki. Baksone iku enak tenan. Baksone Pak Gondrong iki lokasine ana ning Kedung Turi Gang 3. Aja lali rene ya, Rek. Assalamualaikum.